dene awake dhewe bisa sowan ana ing tlatah Medyunan Ngasem Bojonegoro kene. Iya Yung, iya. Ora liwat aku bakal ngaturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, regeng ya Yung, regeng no. Dasar nggone Baira. Bowira Jembar iki ajan-jane acarane apa yo? Acarane kuwi Walimatul Urus. Ana ing daleme sapa? Daleme Bapa Bayan Ngadeni no. Ngono. Kang wis sawetara wektu wis nate dawuh kelawan awake dhewe dimen nderek ngregengake ana ing desa Medyunan kene ngono. Sing dinikahke sapa? Sing dinikahke aku lali aku jenenge, catetane ilang marai. Ya ora dadi ngopo, muga-muga temanten sakarone muga dadi temanten kang sakinah mawaddah warahmah ya Yung. Amin Allahumma. Weh iya tenan. Ya senajan biyung iki rong rabi ning sak ora-orane tuga melurun donga dadi donga tinonga ngono kok. Muga kasembadan sukses nganti teko besok ya Mak. Iya no. Sing penting ora rena-rena, sing penting kuwi rukun. Aja nganti pegatan lestantuna kang nganti kaki nini no ngono. Muga slamet sedayanipun, slamet rainten dalu ngajeng lan sak pawingingipun. Amin Allahumma. Nggih, amin Yung, amin. Ya gawa bergodo pira. Awake dhewe iki jane ora kaya sapa-sapa nduk tenan. Pak Ngadeni bayuh le gupuh karo awake dhewe ngono. Rikara kapan kae menawa 3 minggu kepungkur awake dhewe sowan ana ing rene. Ning daleme Pak Ngadeni dolan dhewe. Wah, tak kira iki nganu no. Apa? Tak kira iki Pak Ngadeni iki lurah apa carik ngono. Lah piye? Omahe nok bayuh magrong-magrong Bowira nggone Jembar. Ngono. Jan wonge kok iso walah jan renyahe kaya ngono nok walah suguhe ram kae. Ora gupuring suguh nok lawan awake dhewe ngono. Wis manut awake dhewe rega-rega pira. Walah ya malah mapan kebeneran kaya ngono iki. Malah sing ora ngenyangi malah ora Pak Ngadeni nok. Lah sapa sing ngenyangi Bu Ngadeni ngenyah terus sae. Ora dadi ngopo jenenge wong dodol kok Yung. Muga-muga ya sukses anggone duit gawe ya no. Iki ana bintang tamu. Ana bintang tamune sapa? Cak Kampret lawan Cak Sila utawa Trisil. Weh ngono. Ning sadurunge diunggahke bintang tamune aku pengen ngerti jenenge sinden sing isih nom-nom ning guriku iki mah ngono. Mula kowe madhep rene ya. Ngono, dadi kanggo miyak swasana kudu ditepungake ruwe. Dhisik tak kenal maka tak sayang ngono. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aku.
Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Jenita Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu Pak Bali. kanggo brasta mungkar lan nafsu. nenon langsung wae rasa kesuwen ya ana ndang ditepungke selak dalu ngono. Nduk. Iki adikku Jenita iki. Jenengmu sapa, Nok? Lah Jenita ngene Lah Mas. jeneng dawane maksude. Iku wak jeneng tenare kuwi. Jeneng dawane to? Nggih. Jenita. Ah, kuwi to kandhani kok. Lah ya ngono to. Aku roh ngene kudu piye? Kudu piye? Gak ora Kudu apa-apa. salto, Mboten. kudu mencolot. Ya, Daleme terus. saking pundi, Nok? Kula saking Gayam, Mas. Saking Gayam Nggih. we produk unggulan Bojonegoro ya, Mak. Kabar-kabare sampean ya juara siji Sinden Idol to, Nduk? Harapan 3. Harapan 3 we. Nggih. Elok wis. Saniki kelas Kelas kalih SMP. lagi kelas loro SMP. Nggih. Lah kok sakmono gedene? Lah mode to. Ya ampun. Lah mosok yo kok kon cilik terus to, Ora Mas? tak kira ki sampean iki wis SMA apa piye ngono lho. Sanes. Lagi kelas loro SMP wis kaya ngono nduk. Walah jam terbange bas ora kena dinyangi yo. Sudah ki? Emoh aku. Lah terus. Aku kok kelingan pas zaman campur sarinan pojok kono walu. Ndi kae desane ndi? Endi kae lali. Ngengo ya. Ngowal lah. Wis seksine Mas Rio kae sing noto klambi wae. Lerek sijine, Mbak. Lerek sijine, Mbak. Ya iki sapa iki aku lali iki. Koyoke tau pethuk ya lali. Sinten asmane, Nok? Nggih, wilujeng dalu, Mas. Nggih. Nggih, nderek pitemangan nami kala Wulan. Wulan. Nggih. Nggih, mijil saking Saking Tambakrejo Tambak Bojonegoro. Rejo Bojonegoro wae. Kayoke putrane Pak Robert ya. Nggih. Nek ora kleru wae iya. Iya, Jenengan nggih kenal nggih, Mas? Loh, kayoke tau kenal tapi Apa? lali ya. Oh, ngono. Dan nek duwe wis entek ya lali to, Nok. Oh, nggih iki yo putrane pengrawit yo player gondang Bojonegoro. Wah, tenan lho. Pak Robert. Pak Robert ki asmane sinten, Nok? Suharto. Suharto. Wae. Nggih. Tapi teng griya anu. Celokane di Celane Pardi. Pardi. Oh. Nggih. Keren ki. Wis sepuh-sepuh ke jan. Wah, jan kowe yo
Main terus no kae ngono. Alhamdulillah. Lerek mrikono pundi? Mrikono pundi? Kulon. Oh nggih, lerek kulonipun. Nah iki. Niki aku wis kenal, tapi piyai mriki sing dereng kenal. Sinten Mbak yu asmanipun? Nggih sugeng dalu. Nggih. Lah piyai kok aluse ngono cah. Ketoke kok iki ra trimo to Mas aku mbok dereni halus. Pripun? Iki lho Mas, wong tuwek iki lho Mas. Wong tuwek sing ndi? Mangke diplinteng mawon. Kayak muni halus kok, halus sapa? Oh. Sinten asmanipun no? Nggih Derek Pitepangan, Nggih. nami kula Erlin Mas. Erlin Nur Nggih. Anggraini nggih. Iya, Oh, betul. alah sip dianteran. Iki nek ra kleru bojone sing ngendang no. Sing ngendang apa? Sing ngendang sore mau. Waduh. Ya, Ora bener. dudu. Sing ngendang wayang ki awake dhewe, Mas Ferry ho. Loh, katanya nggih bojo. Pripun? Pripun Pak D? Ya Allah, ya Allah. Wah, dangu mboten nganu kempal kalih yoga-yoga niki. Dalu menika nganu kepanggih kalian grup apa ngaran iki Senopati Grup anjay. Saji Budaya. Oke. Pidalem saking pundi Mbak Yu? Saking Blora. Saking Blora. Blora njiken nggih? Njiken. Oh nggih, siap. Kaya tangga desa kuno ngono. Sampun matur nuwun lerek setunggalipun Kang kados. Walah kados apa sakmen gedene iki? Aku iki kuwadur waluah. Sinten naminipun, Pak? Aku wis kudu dadi pragota nyawang iki aku. Mbak Yu. Nggih. Loh, suarane gede men. Asmane pun sinten? Kula Diana. Wes. Wis. Gawane sing krebab iki ngono. Tapi mosok gawar nambah iki. Mboten. Malah kono sing tak gawa kok. Oh, ya ampun. Iya to. Mijil saking pundi, Mbak Diana? Kula saking Menden. Menden Rejo. Nggih. Menawi Bluro nggih. Nggih, Blora. Nggih pun. Nggih sampun matur nuwun. Lah iki yang ditunggu-tunggu panjak num-num iki. Sopo? Bu Glangse, Bu Tomblok. Kok Bu Glangse? Aja kaya ngono nek kowe kekualat karo mbokmu kowe. Bu Tomblok kok Bu Glangse. Mantap. Aja kaya ngono dalah kok di kono. Buke awak dhewe sapa? Bu Tomblok no. Piyayi kene menawa wis mboten asing kali menika. Halo ampun, ndek awan wis dieret-eret kok. Lho, ya jenengan menika ndek awan pripun, Bu? Pun dinampakake mawon. Wis amoh aku ndek awan. Mesti nganu. Amohi wong sakmene kae lho. Mesti pelakune nggih termasuk sing rebab niku. Nggih, niku Oh. tersangkane niku. Oh. Aslipun jenengan niku asmane sinten, Bu? Kula nek pengen ngerti. Nggih asli Tomblok. Mosok ketomblok ngoten niku tok. Nggih. Siji tok kuwi mau tomblok tok iki. Nggih. Yang kok tak tambahi malah ya saru. Nek tomblok. Sing penting gampang nggo golek menir. Oh, nggih. Artine nganu nggih, adah nggih kayane nek Nggih. nggih. Biyen ya tak nggo ngadahi panjak-panjak. Lho, contone sinten mriki sinten sing Lah nate sing gran rebab adahi. ki wis amoh karo aku. Sinten? Biyen. Sinten? Saji. Saji sis po. Oh, calone. Aku men kudu dirabi. Saiki. Iki aku tambahan iki aku. Pitak siarno saiki. Temanten kakung kadya kodhok bangkak ngono. Wis rasa-rasa. Kanggo wis. Lah wong nek ngetar iki kok. Dek mau wis digawake sampean wis ceria ngono. Lagi etes. Yai Saji. Ah, ngene seneng aku. Ora dina iki wong ra wani nyenengi awake dhewe no. Etese pokoke ram. Sip. Ngono kene iki dadi joker ning bluro dililing cak nom-nom kuwi. Ya. Awak dhewe nek mayang anggere ana tunggone Kiai Saji, wis rasa nggo dagelan kok ngono jadi.
dagelane lucu kono. Saderenge nganu Bu, saderenge dombreng-dombreng kalau pengen sing mat-matan riyen. Menapa nggih? Nggih. Kunjuk putranipun Bapak Ngadeni kalau pengen ngujiwat Bu, sak bawanipun. Kayak bawane lali. Lho, bawane Mas. Lho, kudu eling. Biasane lanang kok. Lho, wedok. Nggih. Ayo Kang Mas Haji, bawa. Allahumma. Ayo sesuk tak gendang. Dung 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 dung. Kling. Mas Mingan kemawon. Monggo Kang. Pripun, Mbah? Mas Mingan. Lah nika turune bae kakung nika sing bawa sindene. Lah nje. Duh, nih Mas ngono pokoke. Napa? Napa sinten jenengan apa sinten? Genduk jenita saged mboten? Kangge miyak sepining swasana saderengipun dagelane dunggahke. Deni Mas Mus. Ika ning Wis nyanu samapta no. Pindah neo ndek enom no. Banter kaya apa Mbok Har iki. Butomblok iki. Ngunjuk kopi, rokoke Surya, bayo. Mening. Mas Danang. Mas Danang. Ilang kira kokang camar tresnaku sunelwi yati Monggo langgamipun. Minguji wate yen nang geget mati kacinjit Miat lawan ing kalem iwang maglar mangga mencar. sak salah lencer kuning nang samake
Kanggo ngriyoke muni. Deng. Wah. Among tansah ndak lalek nanging terus Nanging terus kesana papunten sakar aja asih soroting pandang Suk weh ngoji wajan penak tenan ya Yung. Iki yo dibantu sound system horeg. Sone apa Mas jenenge iki Mas? Ovita audio. Lah yo Ovita. Ovita audio wajan menggelegar tenan. Tuwer ngono suarane. Uga di live streaming wayang WMC no. WMC wayang mania community wajan iki pendukung tenan. Elok tenan. Wayang mania community siapa dalangnya yang penting wayangannya. Lah iki aku seneng no. Dadi ora pilih-pilih oleh dalang ngono. Ya iki uga di streaming dening syuting apa nih Mas? MR video syuting multimedia weh. Ngono. Saderenge dibacoke aku njaluk lagu apa ya nek sing rada mening ngono. Sampat piye? Dienggo ngunggahne Cak Kampret karo Cak Silo. Moji, meremci. Elek-elek awake dhewe lulusan krawitan kudu iso nutut. Yen sak wayah-wayah bopo saji, hei awake dhewe iso nuntut. Ayo, Cak Silo kalawan Cak Kampret minggah wonten pepangguhan. Monggo, tang tung blak dong. Tato. Ingatkan apa? Oke langsung beri. Bertemu lagi. Dalangnya gini kok. Siap. Yo, tak silo. Hoi. Saya
Ya. Kalem Mas. Ho a ho e. Ho ya ho ya. A e o e o a. Ya. Golek ya apa ta? Oh, sing mari perkarane sing muni sing ndi? Ya kuwi lho, menawa ya kuwi lho, tabuh kuwi lho, tabuhe. Lho, iki sing duwe nek. Oke, kempul kae. Lah, ya sing mari kuwi. Pret. Kuwi lho tabuhne. Gawane. Iki lho gawane bocah iki gawane. Ha iki pret. Kok akeh men to? Jalui kabeh kono, kene sing dike nabuh. Isa duwe nek. Kowe gawa pira? Ninone. Wis oke men to persediaane. Sing ndi Ya kumpulke jek batek kae lho. Piye? Wis gawa semono kae iki jek muni terus. Oh wis piye to urung ngacak kok. Nah, wis ngerti to? Di. Mas, desele pateni. Seketop. Kowe iki ora manut karo kowe, manute karo aku iki lho. Nggih. Lah, carane iki ngono kuwi. Carane ngono kuwi. Ora iso ora duwe akal kok. Nah, ramu piye to, pret. Iki lho. Suwi meneh lek. Taleni. Lah. Taleni apa nih? Lah. Wis modal madul kok. Wilujeng dalu, Mas. Waduh ngageti wong. Walah melok pisan kok mengandung jantung. Wis ping 3. Dalang umure apa usuk apa piye ta, Dik? Umume rak ning dhuwur ta iki kok menyewogok ning pojokan lho. Lah iya Dik, saiki dalang kok nggone kaya ning pojokan apa ngendhok. Kaya kangkrem. Jaga tapel wates kowe. Lah nggih. Wilujeng dalu Mas Ilo. Wilujeng dalu Pak Dalang. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae. Sae nggih. Nggih, berkah pangestunipun panjenengan mlampah kanthi sae. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun nika ugi kerawitane nggih kompak. Senopati Group. Nggih. Senopati Group. Aku gak mbok takoki ya, Lek. Gak. Urung-urung aku lagi kan takoki. Karo aku iki karo aku. Jenengan rek anu to, sakniki pripun? Sakniki alhamdulillah nggih sami lancar sedaya. Alhamdulillah. Nggih donga dinonga Mas. Donga dinonga. Wong seduluran kuwi anane piye to? Ayo donga. Nggih, donga dinonga nyatane jenengan nggih berkah barokah sehat seger waras. Ki sak kanca-kanca ya delo melok mergahe teng dalu punika ya Pak ya.
Nggih, wigatine dalu punika rak ngregengaken suasana to? Nggih. Nah, wayangan ugi wonten live streamingipun. Streamingipun. Alhamdulillah. Pinten live streamingipun? Kadosipun 3 niku kali. Wah, 3 live streaming wayang Tapi kok kamerane akeh banget ya. Nggih, kuatah. Dadi dalu punika alhamdulillah adicaranipun walimatul lurus dateng panjenenganipun Bapak sinten? Bapak Ngadeni. Bapak Ngadeni Pak Bayan. Pak Bayan. Nggih, nika dados adicaranipun pahargyan temanten sampun kalampahan wau siang. Sampun. Dalu punika kantun suka parisuka. Suka parisuka kangge wayangan melekan bareng-bareng. Ringkitan sak wengi natas ngoten. Siap. Nggih, dados dalu punika wigatine warga pundi mriki? Sameneika warga Medyunan Warga Medyunan Ngasem nderek ndedonga muga-muga warga Medyunan kabeh berkah barokah amin Allahumma. Amin. Panjang umur amin Allahumma. Amin. Wigatine rak ngoten to Mas nggih. Nggih, lah wong yang sindene jenengan yo kuwates lho mening-mening lho. Lho, Ra ketang tuwek-tuwek lah sing ngagem kacamono niku. Nggih. Nyatane yo Mening ya. komplit nggih ya. Nggih. Kowe iki omongo, aku ning kene melok kowe ra omongan belas. Lah aku ra dijak omong belas. Ya karepmu piye to? Wong ki rencana ape lucu lho. Piye? Rencana. Nek wayahe omong ya ndang ngomong. Wayahe omong-omong. Saiki bagian sampe ndang ngomong. Pak Dalang, Apa? gak po. Aku mau celuk Pak, antemi ngono celuk Pak. Jek nomo Ini cek guring ngene kok iso. Mas e, Piye? gak piye-piye. Dalang ki wedi kurang to saiki. kowe iki tak omongi. Aku ki rak melok kowe. Iya. Kowe ki rak senior to. Kudune kowe iki yo awam. Nyontoni. Nah, nyontoni wong ngene iki kei pertama ki kei apa? Ngono kanggo warga masyarakat Medyunan to. Nggih. Walah engkeki apa? Lah piye? Sesuk sing dipangan ning omahe bingung kok engkeki apa iki lho. Maksud Nyapa? piye to maksudnya? Ora kok kei wujud duit ora maksudnya ki sampean ki karo warga kene ki kei dorongan. Lah wong sakmene kae diduwur rene dalange rauman. Iki kok songgone yo rauman Allah sila. Ampreh bengi ki regeng rame ngono lho, Pret. Rame yo nanggap pasar malam. Lho. Kowe iki kok Angel momongan karo iki. angel ora usah digarap. Terus wae. Isek ngeyel Mas lho. Ngeyel, panggang ngeyel nak kene iki peh aku melu kono iki. Nyapa kowe aku yo kaya awakmu pengen salaman karo Pak Dalang. Ya, nang salaman, sing apik. Ngene lho, saged ketoprakan kali Pak Dalang. Tangane salaman sing apik Pak Dalang. Lho lah iya no, nuwun sewu. Tangane oh wapuk. Lho Sing apik tangane iki. Lah tanganku untuk nggawa omah yo loro tok iki. Maksud iki sing sopan, sing santun. Lho sopan santun wis no Mas. Ayo karo sang. Nggih, nuwun Pak Dalang sik request. Cek request. Nggih pun nek request. Kono salam sik sing apik kanggo warga Ngadenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kula saged tinimbalan wonten dalemipun nggih menika Bapak Bayan, Bapak sapa ki? Lah mangan tek petang piring kok sing dikecek ruruh lho. Lah aku wis angger bar mangan rawon ning ngene iki kok. Iki paling tidak ki tepang kali panjenenganipun ingkang gamengku kajat. Nggih, Pak mpun. Ngadenan. Eh? Wis ruh. Pak Ngadenan? Iya. Pak Ngadenan? Sapa to? Ngadeni. Oh alah. Kok ngadenan iki piye to? Kata kamu untuk ngedone aku ngadenan kok. Lah aku rohku ya bapak Bapak sapa? Bapak ngadenan iki jere iki. Nek jere aku kan bapak ngadeni ya, Mas. Maksudnya bapak ngadeni sing tenan iki ya bengi iki. Oh ngono ya Mas Silo. Alhamdulillah saged sowak mriki. Mugi-mugi pikantuk berkah pangestu panjenengan pendekate pada sing tajok omongan iki lho, Dek. Sik, sampean wis ngerti, wis tepung Bapak Ngadeni. Wis sampun. Puyayine ngendi? Kula Nek pengen roh. Lho, lah kula bapak iring-iring nganten teng Margamulya kula lho sing Lah iya. Sing pundi Aku nek takon sampean, sampean nek ngerti Pak Ngadeni sing pundi? Lah Pak Ngadeni sing nggih, Pak. Lah gak ngene to, Dik. Gak nika sing damel rasukan cemeng nika to. Endi? Sopo? Sapa? Oh sapa kaya ora. Sing ndi? Kok brengose gedhe men aku. Kowe wis mangan. Wis mangan, wis Pun- imbo. pun imbo. Lah kok ora ngerti? Lah urung kei rokok. Ora guyon kok sa. Bret. Nggih, dalem. Nyapa? Aku rene iki mau goleki Goleki sapa? seseorang aku ning kene iki. Seseorang sapa? Goleki sapa? Goleki sapa kowe kok dingak-dinguk? Ora,
Aku iki mangkat rene jenenge desa ngendi? Desa Mediunan. Boleh jumblek aku lagi iki urung ngerti kowe iki apa tinggal aku teko perapatan kono bingung. Lah aku cedak aku budal sik lho. Budal sik lah aku kok tinggal, aku numpak motor tak gas malah mundur. Lah nyapa? Teko perapatan kono petuk cah cilik. Perapatan ndi Ngambon? Mbah kene iki ndi? Sakwise kene iki lho. Oh kali kethek. Klam kok kali kethek. Tak tua. Oh tunggalmu. Weh, Nek teko kali kethek kok sampean apal. aku tuku kopi ning kono sing larang bubuke ya. Kopi kok bubuk larang. Kok iso? Iya tuku kopi sing larang bubuke ning kali kethek. Apa enek kopi iki sak gelas piro ngono Sak kok? gelas 5.000 lah bubuke ngene. Lah Oh. Ini iki tenan. Ya, nyapa? Aku ning perapatan mau aku goleki wong sing mau lho, tak tekoki mau nggae pikirku jublek aku. Nyanyi apa? Pripun? Enek bocah, enek ngapunten Pak Dalang. Nggih. Enten Mas piantun. mawon, Mas Oh mawon. Mas, nggih. Ngeten. Kula wau ki dugi perapatan kan dereng ngertos. Nggih. Daerah Mediunan mriki daerah Nggih. pundi to? Kula gene Enten mriki. piantun rodok sepuh. Nggih. Nggih sak umurane niki lah. Nganggo klambi abang, tak tangleti. Aku bingung tenan lho, Pret. Mosok to? Pak nyun sewu Mediunan niku pundi? Ora. Lho, Mosok. Tak tekoki jawab. Wis ngono. Ora lah aku yo Jawabane ngono, bingung no Mas. lha nggih. Tak tekoki maneh. Ngapunten sing wonten niku lho gadah kajat wonten wayangan. Ora. Lho kok anu neh jenengan niku namine sinten? Ora. Lah niki kula badhe mriku lewate pundi? Ora. Mas, ya ampun aku bareng maju sithik diomong ibu-ibu. Mas kuwi aja pok takoni. Kuwi wong gendeng, wong edan. Angger ditakoni apa ae jawabe ora. Dadi aku ya wis paham to. Oh alah wong edan kuwi berarti angger ditakoni apa wae jawabe ora. Kowe ngerti ora? Ora. Lho, Lah kok sampean dhewe sing lakoni? sik. Mosok wis teko kene. Aku iki budal dhisik Aku lho. malah medeni yo ngejak Aku iki mau sampean. Kowe budal. mau ora apa ora? Ora. Kowe mau gak nganu ngerti blas? Ora. Wis teko kene. Piye to maksud iki? Mau piye to ki? Aku iki budal dhisik. Mau wetenge gak rada njemblingin. Rio, amano Rio. Kayak warna Mbah Saji karo ngen aman. Piye to ki? Piye to maksud iki mau ngene lho Mas Pret. Aku mau ketemu wong. Iya. Tak takoni opo wae jawabe ora. Lah setelah aku maju sithik diomong ibu-ibu kuwi wong gendeng wong edan. Dadi wong gendeng wong edan kuwi nek ditekoki mesti jawabe ora. Lah kowe ngerti apa ora? Ora. Lho. Lah kok mbok lakoni? Oh, ora. Lho, aku Lho. berarti ujian. Aku mbok anggap wong edian kuwi kosok aku wis ra edan. Apa? Sampel. Sampel piye? Nggih, barokah donga. Nggih. Trai nganu Mas, Nyuwun. apa jenenge nyawang Nyapang apa apa? jenenge? Pak ngadeni sing blobone kaya ngono nggih. Nggih. Mboten mung kalih lho, piyayine sing rawuh jan. Wah, teateran. hebat edian. Elok Nyatane ya tangga teparo tumplek-blek dari Tumplek-blek. siji. Ning sing kadose aktif anggone Aktif. serawung. Sosiale sae. Kalih buuh biasane. Nggih, kan Nggih, no karo buah. Pokoke karo iso nuturi nganten awake Nggih. dhewe lho. Eh? Sebagai dagelan pondok kita harus Pondok bisa- apa, Pondok Bojonegoro Abu Diran. Abu Darin. Abu Darim, Abu Tira. Iya, nah Iki- kita harus berkomunikatif dan Sampean paring tutur napa kagem temanten? Paring kalih? tutur Nek temanten. kula, nek Ya. kula rumaksud tiang enem, Ya. ya paling padha gangsare ngono mawon. harus sampeyan no Nggih. tuturi gajah diblangkoni. Nah, to. iya. Oke, Kowe ngenyek aku kowe. gajah diblangkoni nek sampean tutur. Lah, iki rung rabi Iso to. kocah rung tau nglakoni. iki Lah rung iki rabi lho. to. Lah iki. Wis tau rabi ping 3 Ndek. Lah. Lho, Iku jenenge berantakan tro. Ngono lho. Oh iki wong elek kok pok dodone wong iki paling tidak ya kaya aku ngene iki. mulane awake dhewe. Nek sampean piro? Pindho. Aku pindho. Apa medho ae? Padha bosoke. Padha remoke Lah ngono lho, awake dhewe iki iso tutur manten. Nah. Ngono lho. Aja Paring sampe. napa? Paring usul napa dalan? Nggih ben dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, awake dhewe iki aja sampe nglakoni 3 mi. Pripun? Lho, ngono. Mi pertama. Mi pertama aja sampe misui maratuane. Iya, Ya ora oleh, ora oleh. Ora oleh kuwi ora apik kanggone sapa wae. Iya dosa no. Iku wis Dosa. minangka bapake dhewe ya. Bapake Lah tapi dhewe. tukang ngercendekane bar padui misu wong tuane iki. Lah iya mertuane turu minggat no. Oh, berarti mi sing pertama mi, ah, ora oleh. misui maratuane.
Ndi Mas manten kali Mbak manten dadi dirungokne ya omongane blekok moncret sitok iki. Blokok moncrot Mboten piye, bengok pocot Mas. Napa? Ketek ogleng. Ya tenan. Apa iki malah ya? Oh, apa iki ketimbang keteke. Ning kudu tenan lho ya, Ya, iki no. dirungokne piyai sepuh kathah lho iki lho. Nah. Mi sing pertama ra oleh, Misui maratuane. mi sing nomor loro. Aja sampai minum minuman keras. Apa meneh kaya es batu. Nah, nah. Lah yo keras kok. Minuman keras Kirim yo lho. kaya Dikirim. Wah niki Pak Dalang kian kok. Nggih. Dikirim. Ya dikirim aku apa? Lah menika Mbah Suwarno menika termasuk tim sukses pada malam hari ini. Pada Mbak malam sinten? hari ini. Mbah Gondo Suwarno. Mbah Gondo Dalang. matur sembah nuwun Mbah Menika Gondo. senior kula nggih, bapak kula nggih, mbah kula. Nggih, Niki senior. Kula Surya mawon. Maksudnya iki ya wis sing tak enut ngono lho. Sing wis sepuh. Ora ketak sore aku ya melu ngaji ngilmu. Lah ya wis sepuh dipuji-puji di apa kuwi Subya-subya subya ditukokno kutuk. Lho kok butuh piye to? Tak tahu aku. Itu tukokno Joshua. Lho. Mi sing nomor loro. Kamau apa? Minuman keras gak apik biyen Dadi aku. Mas manten iki nak mendem-mendeman mesti sing wedok engko nesu dadi Nesu. tukar padu. Lho yo contone aku bojoku kowe minggat tok, Dik. Ngono, Kok ngono. kowe Berarti mendem contohnya sampean. bangga lho. Contohnya sampean berarti. Contohku aku mbiyen ki tukang ngene, saiki wis alhamdulillah. Pripun? Apa Ngeten, kuwi? ngeten. Apa ngono iki? Oh mbiyen sak gelas saiki sak galon. Tambah Ini oke. gerot joke. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Kuwi mendem kok ora apa-apa iki lho. Oh kanggo kesenian. Nutur iki ya kaya aku anakmu mendem sing SMA ke. Ben duwe seni urip kuwi. Apa? Ngono lho, ben uga ngaji terus. Oh, terus? Aku, nek kanggo wong-wong ya ben ngaji terus. Aja. Aja. Ya wis iki tak tutukno ya. Iya, iya. Mi mangan telu. Mi telu Mas e. Sing nomor telu. Nomor telu aja sampai mijeti bojone tanggane. Ketake kok kowe ya, Bret. Lho. Deknane kowe kena kasus mijeti. Aja mbok wadakno aku. Ki ketoke tumu tutur lakonmu kabeh, Bret. Ya ben to lho. Dadi tinggo contoh aja sampai di mijeti bojone tanggane. Oh, dadi engko nak mijeti bojone tanggane itu nanti jatuhnya dari perselingkuhan. Aduh, Ya toh? ababe. Aku wis angger Dadi kacaki ababe ngene. perselingkuhan. Ngene Iki kan iki. gak apik to, Bret? Iya, iya. Perselingkuhan kan Iya, iki nganu Iya, ya. bocah ganteng-ganteng sok ababe kaya terenggiling bosok. Aku wis tak obong mau ya wis. Lah nggih sakinah mawaddah warahmah kage kedua mempelai. Ngono awake dhewe iso tutur. Kuwi tuturmu sithik ra jelas. Alah lah nyapa kowe iki tutur biring kowe ya rabi pindho ngono. Pindhone paling tidak ilmuku wis dhuwur, wis tuwek. Tuwek apa tiba ping 7 ning jeding ya. Mesti tuwek iki wis anu ngono lho. Oh iya ya wis. Nah aku ki kanggo Mas manten karo Mbak manten. Kuwi wis ora sah rena-rena. Lah nyapa? Sebut anggere nglakoni molimo iki wis dadi apik. Jos. Pintu apa Molimo. Kuwi dilarang oleh negara dan agama. Molimo kuwi Apa ngusik to aku untuk ngomong rong rampung. Iya Mas Muhammad. Molimo ki enek tegese Mas kampret. Piye Mas Muhammad Rizil? Muhammad sapa? Muhammad Rizil. Lho, kok elik men, apik men. Apik iki jenenge apik kelakuane sing elek. Jangkrik aku kelan. Ngono lah ya bolone lho. Ya bola iki sing tak potongi 250 ya iki kok. Tinggo tuku seragam marene. Molimo ki enek tegese Mas, Apa, ora kok Mas? terus Molimo ki madat main mecu nuku ora. Lah napa? Molimo ki tegese mo sing Yang pertama, M sing pertama. M apa? Wong wedok Mbak manten kudu iso mlumah. Wah iya lah kuwi ya wis tugase wong wedok nek wis dadi nganten. Kuwi wis tugase Mas. Mesti ngene iki lho, ora iku ambok. Wong nek enek wong omongan urung rampung wis ditupet sik kok. Lah iya no. Mlumah ki tegese wong wedok kudu iso nampa kayane wong lanang. Pamane sing lanang kerja teko omah kesel pundi Mas kayane diparingi pelek terus arti iki. Padha karo bojoku ya. Aku saged entuk 100 kene iki langsung tak weno selawe. Lho. Lho, Yo kabeh, yo kabeh. Kebutuhan liyane piye? Lho, urung nggo isa-isa nggo blonjo, Nggo masak. nggo mangan. Alah nyapa selawe dadi weno sing awake dhewe ya nyimpen 75 kudu ana kenakalan Mas. Oh. Kowe ngono kuwi mesti ngono kuwi aja sampe. Aja ditiru ya Mas manten yang ngene iki ra matuk. Dadi wong lanang wong wedok ki dariane wong lanang. Entuk kaya pira-pira dibrek ki engko ya dienggo kebutuhan keluarga. Ya aku biasanya jam 2 nih brek langsung. Maksudnya Maksudnya kayak aku lho, Dik. Sampean Ya. Mas Amit ya. Nggih. Sampean kene aja rusak lho. Kowe Mboten. ngerti bapake Pak Bayan ngadeni kuwi dukun kondang. Oh, Kowe iso disin. kowe nek nyampe iki santet, wetengem diseni radio setel tayupan. Oh, yo
Wiwit biyen mula kok malah ning omah. Ya masih. Wiwit biyen mula ya masih. Aku kok malah eling gembrung. M sing pertama, M sing kedua. Apa, Mas? Wong wedok kan kudu iso mlumah. Sing lanang kudu iso mengkurep. Lah nek ora iso mangkurep terus piye to Mas? Apa dengkeken apa piye? Mesti iki pikirane kotor kok, Mas. Mesti Nganu mboten saged pikirane seksi ndek niki. Apa to? Kakan sek kurang gizi wae iki. Kurut cilik. Mas Risil, Nggih. coba kopiok sedilok ning guri. Tak kopi ning jeding. Aku saged melok wong iki kok mesti dikonokno ya. Dene to. Alah pisane. Pisan rok kene. Mengkurep ki mau tegese lanang kudu iso ngayomi ngrakupi karo Mbak Manten keloron iki. Iya. Ngono lho, mudeng ora kowe iki? Mudeng Mas Ilo. Lah iya. Ya Allah, mudeng aku. Masamu aku ngene-ngene lah ya pondok masamu. Pondok ndi? Aku mondok ning rumah sakit umum Cepu 3 dina entek 3 juta. Lho, kuwi gak gering lho. Gitu to. Gak gering kuwi teman tak foto pisan lho. Ngapa? Tanggo sampul Yasin. Lah. Iki kok tonton Iso ngono kancane. kowe. Aduh, Gung. Nene nono ning gung. Lah ya kok dinong-nong ning ya. Oh iya. Ku mau sing mengkurep. Mengkurep. M sing 3 Apa, Mas? wong lanang kudu iso modot. Lah ilolah kuwi mesti jorok terus gweting aku. Kuwi ora jorok ya, Ya Prek. apa? Kuwi ngono enek tegese. Oh iya. Karena nene nono ning gung. Ning nono ning Gung. ngono kuwi. Saweneng iki dalang kuwi nek pas iki. Modot tegese lanang kudu iso ngodot-ngodot kayane Mas Bret. Dadi dhuwit Dhuwit 20 diodot. maksudnya dhuwit ki aja boros ngono Nggih, lho dadi Mas. kayane lanang kuwi dikene sing wedok dicentelke mbok dadi apa. Ah, kowe pengen ro resepe. Berguna. Oh, dicendelke. Alah tukokno. Sik to, non sewu omongan iki ampun dipangan mentah-mentah. Lho mboten nek kula rawone mateng kok mengok. Piye to maksudnya tegese pangan Piye to? nang dicentelne Mboten apa? mestine omongan iki wau lho. Oh. Dadi iki sing lanang entuk kayane wong sing wedok entuk kayane wong lanang kuwi dicentelke Ya. di mbok dicentelke dadi apa mbok Wah, dadi. iya sebuah ngono. ciduk. Bojone iki lho, Pak. Berguna, dadi Tapi uangnya berguna. Iki bojone iki dhuwit Nggih. 5.000 iso kanggo setahun ya. Iya iya no Ya Mas. pripun? Kok iso? Tukokne tanggalan setahun kuwi nggo kanggone. Setahun pindho kok terus tak hamuti nempel. Modot mau. Wah, iki cek modot kuwi ya. Wis modot 3 to. Ya wis telu. Terus M sing papat apa, Dik? mlebu. Wah, nek kuwi ya senenganku. Lho, sik to. Piye to? Mau Apa gak kok jelas. mbok sing positif tinggi. Jelasno karo wong Kula niku ora parno. ketang anu. Nah, Napa? iki lho, Kula niku jek cah cilik lho. cah cilik. Cah cilik on dalang. Lho. Dalang niku mboten diukur saking cah cilik lho. Cah cilik niku umur sinau wayang niku tetep dalang. Diukur ki apa? Niki Kayu? dawuh saking guru kula. Sampeyan Ah. cilik kaya apa tetep dalang. Lah, iki aku ora Oh, cuwilik ndek mong ning kamar mandi tak enceng cuwilik. Kok tom-tomi wong. Ora sing kuwi, Tro. Sing iki to. Maksudnya iki ya iku mau lho, raketang cilik iku tetep pangkat. Umure cilik ngoten. Nuwun sewu. Lah sindene jenengan ora cuwilik guyu ae to, Pak. Iki nyapa to jane? Ketoke wong enak. Lumayan kena nggo keri-kerinan. Lho lah iya. Lah aku umpama aku milih sinden yo sing iki lho, Dik. Lah ngapa? Wah, yo kok. Yo. Sinden iki to ki mang to. Nyapa? Aku kan tuku teko ya sore mau. Iya. Iki do ning kamar mandi. Kayak kamar mandi kuno kayak mau kan keramikan to. Iya. Uyoe beda-beda iki. Mosok to? Beda-beda. Piye Sing bedone? iki. Sing iki to. Iya biasa umum memang. Jenita iki. Ngono to. Ngono ya. Sing iki. Sing kuwi. Kuwi rada Oh, sur. Lancar. Nah, sing iki yo. Piye? Iki rada wis rada meratane tak abane suarane. Kayane kompresor. Yo, ana kompresor. Bareng sing uyo sing iki lho. Piye? Abane kaya ngelas iki. Piye? Mosok ta? Kon nyapa ya ning jero ya? Wah, nek iki gak apa-apa, malah sing iki nek nguyuh beda nek. Kowe mau krungu? Krungu. Piye? Piyok. Kok piyok piye to? Mas, tak kira ki ono. Anding omahku ki malah nganu wong tuwa to. Nganu yo non sewu apa iki mau. Ya. Lah kok suara reng ngono ki malah. Wah, Nguyoi talang. Yo seng to. Seng. Nggih ngapunten nggih Bu Piyok. Nggih. Kok bupyok? Nggih. Bu tomblok. Buta. Niku nggih termasuk ibu kula lho. Lho. Sampeyan wis salim puro. Dalan. Kenging napa, Bu? Buta blok. Buta blok jenengan ningali wajahe Mas Kampret kados napa? Alah bocah tanggaku dhewe bedikasane ra kampret. Olah pret. Wong tuwa ki nak ngampleng apa ngeplak ngono aku gak patek om piye ngono Pret. Lah, Gak nyapa? patek rusak. Sing tak kuwatir nak ngidoni.
Lho, iki mbledah lho didol. Iki jane sawo kembang apa. Mas Ngamret Mas Silo niki enten Nawala. Enten Nawala napa melih? Seo, M terakhir kurang tak omongno. Oh iya dadi barke. Ya Allah setelan murung bar. Kurang bar tok ku nyatet semua sore utuh arek atokne. Iya Mas Silo. M sing papat kan mlebu. Sing nomor 5 ya. Nomor 5 gangsal. Heeh. Kok anggris mlebu terus metu. Lah, mesti horor gedeng aku. Ora. Aku mesti gedeng aku, horor mesti gedeng aku. Duh, Mas. Dhewe ora iki kancane. Apa kuwi metu? Metu ki ya ngetokne kayane intine sedekah. Sedekah Dadine, jariah. heeh. Sedekah iki ya apik dhewe, ora lokak ning saya kebak. Saya kebak. Dadi gemah ripah, Loh. anggene bersama sama. Kan wis sahabat-sahabat pokoke. Anggenipun bebrayan iki dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kaya keluargaku ngono lho. Alah. Lho wong kowe arep mangkat wis padu karo bojomu sakinah mawaddah warahmah. Oh, kene ra ditukokno rokok Heeh. Nggih, nuwun sewu ibu-ibu. Menika nggih sing rawuh mriki mantuk ing mriki kula dongake sehat terus Allahumma. Amin. Barokah sedayanipun sehat rezeki melimpah. Yo nganggo parikan. Lho yo nganggo parikan apa meneh iki ning Medionan ya, Dik. Medionan, enek ketan dicampur roti. Maksude Warga Medionan tak dongakno kabeh banyak rezeki. amin. Enek ketan dicampur blewah. Warga Medionan tak dongakno kabeh barokah. Amin. Wis duwe ora? Enek ketan. Endi? Endi? Rawon mau kok. Anu tuku ketan. Pondi dhuwit, kowe mangkat rene rokok lho njaluk aku. Lho, Neng mah. rokok iki, Mas. Jaluk. Ya Pak, aku seneng mah gablek popo. Bosok ngene. Tekene malah curhat iki piye kuwi. Ora bapak anu ning Mahitan. Oh ning Mahitan. Ya ning Mahitan. Ning Mahitan kebrekan klentheng. Ya, terus piye? Wong Medionan tak dongakno meteng bareng. Oke medun kok wis diantemi wong akeh ngene ngono. Oh, Pokon meteng siloke bingung kok. Ndak ilok. Kabeh bareng. Ilok nggih. Pokoke nggih Bapak, Pak Bayan nggih kula Pak Bayan. sehat terus nggih Bapak. Sampeyan ngerti piyayine Mas Wul gagah gede dhuwur kok Nggih, Werkudara kae. Yang pundi to Pak Bayan to? Kula pun semerep nek Pak Bayan niki lho kok ngendi Pak Kone. Oh, iki apa? Tak wantem kursi wis. Aja, sampean Pak Bayan apa Pak sinten? Lho kok mbok takoki ngono iki piye? Lho, lah iki Iki Bayan Gong beda. Beda. masa enek Bayan Gong iki kok. Barokah donga kula tak enten awala napa melih Enten niki? awala niki saking Bapak sinten? Roekan. Bapak Roykan. nggih. Oh alah Bapak Roykan. Nggih. Lah nggih to. Bapak Roekan badhe nyuwun lagu ninggal katresnan kalih Lintang Ati niku enten saweranipun 500.000. Weh, hebat 500.000. Sing bar niki. Nggih. Ingkang kalih niki saking Mbah Surip. Mbah Surip sing tak gendong nika. Gak manak sip. Niki pepundhene awake dhewe. Mbah Surip, nggih panjenenganipun Mbah Surip. Niki badhe nyuwun lagu Kutut Manggung, tapi kutut saya putut. Kutut Nggih. Manggung kali Podang Kuning niki nggih enten tindhe 500.000. Alhamdulillah. Tunggal malih Nggih. dari Bapak Jogoboyo. Bapak Jogoboyo. Nyuwun lagu Lali Janjine kali Gubuk Asmara. Nggih enten tindhe 500.000. Lah Kok semayan apa piye ya? 500.000 kali 3 100 1.500. Makin jenengan wong loro entuk 15.000-an. Oh nggih, kok 15.000 to? Piye to? Kok piye to? 1,5 iki. 1,5 juta nggur 15.000 iki 10%. Nyanak. Nuwun sewu Pak, niku sing kagungane Pak Jogoboyo, kagungane Pak Jogoboyo jenengan anu rada singkirno sithik. Kene to? Lah piye? Lah, Jogoboyo iki medeni wong kok Jogoboyo lho, Dik. Jogoboyo. Kuwi jeneng ya Pret, kuwi jeneng tak tahu apa. Jenenge ngono. Ya. Monggo nak Dek Jenita, monggo. Jenita. Nah, monggo Iki dolanan Mas digawa sak campur sarine. Bunga Deni kuwi nyuwun campur sarinan. Campur sarinan. Nggih, Bunga wah, Deni. komplit. Niki grupe Senopati Group. Weduh. Senopati Group. Anjay, weh.
Sapa kuwi? Sapa kuwi? Oh, jenengan. Elek-elek aku ki yo duwe. Oh, jenengan duwe campur sarean Oh, to, Pak. sari. Campur sarean iki kuburan. Campur sarean, campur sarinan. Monggo sinten riyen? Sinten riyen monggo lho. Adik Jenita, Jenita. Nggih, niki bintang tamune. Saya mau tamasya. Asik. Hendak melihat-lihat. Asik. Saya panggilkan beca, kereta tak berkunci. Beca. Oh. Ah, kuwi sampean tepangan kuwi Nah. Dek Jenita. Lah nggih anu nek sinden nek wis terkenal, Pak. Nggih. Munggah ki yo nganggo PPO. Ces. PPO dijengkolmu minyak. Iku mono PPO. parfum, Bos. Parfum. Walah sing jenenge markom iki to. Parfum kok markum. Nganggo markoman. Hai. Hai, wayo. Sing apik ya. Ngono digundang ngene ya. Nok. Tekok sing apik ya. No. Aja mbok Tekok joko. sing apik. Sopan santun tulodo bangsa iki ning Ana ngene Pak. dipun gemberi Pak De, nggih mboten Oh. sepi. Iya, Jo. Sing apik masih lho. Iki dipirsa. Wong akeh kok iso melambung. Jo. Masih lho. Ora kok. Ora kok. Gak mbok kenekno. Ora. Kenekno mumpung cedak. Ya. Sing apik. Mumpung cedak. Mbak. Halo. Ha, modele kudu ngidoni wonge. Iku wis muntuk-muntuk kuwi. Sampeyan Mas. Mbak. Coba sampean masih lho. Mbak, namanya siapa? Nama saya Jenita. Oh, Jelita. Jenita. Jenita. Mbak Jenita rumahnya mana? Rumahnya saya Gaya. Gandeng. Jenengan di sekolah? Asik. Ya ampun, di sekolah aku seneng ini. Jenengan sudah punya pacar apa belum? Sudah. Ya lah wis di pacar ya, Elek. Mbak Jenita. Mbak, Sampai Mas. Yo wedi. Sampean kok aduan kok malah koyo kena ayan. Nek kok wong wedok ki sing apik. Mbak Jenita nanti mau nyanyi apa? Saya toh. Iya. Mau nyanyi apa ya? Apa lali janjine Nyanyi apa? Lintang ati. Lintang hati ya. Lintang. Lintang hati. Ya. Nanti sambil goyang ya. Oke. Alah sambil goyang. Pargo enggak, Mas? Wah nggih. Bisa pergi? Nggih. Mangke Dek Jenita, mangke nek perlu buta dijak pargo ya. Oh, iso pargo. Oke, no. Aku Siap tulung. ya, Bu ya. Tulung. Lapo to? Pasti lho. Aku kok meteng. Iya. Mangke nek perlu buta dijak Pargo e? Pargo. Dah neo ibu engko. Lo, awakmu sing nom ae, aku tak sing tuwek sing Iki Bu tambah tambah pro loh, Mas. Oh, sam. Bro. aku sing wis kotot ae. Monggo lho kok ape diapakno. Monggo Mas Pamungkas. Iki ape diapakno lah wong anu diapa-apano ya wis alah. Aku cara apa kan milih ngono ajan-jane ngono aku ya moh aku milih nom-nom ngene iki. Kayak nyapa Mas? Milih ya sing ngene iki no. Kok iso? Profesional. Ora. Piye? Sertifikat aki. Ijek ragate gak patek larang. Iya. Lah iki lho kaya mbak-mbak iki lho. Lagi nggo ngene-ngene tok wis pira? Iki lipene. Oh. Gampangane 200. 200 jek ngangger nganu raine dikeki fresh care kae apa? Saffron. Apa bar? Dikeki Fresh care kaya bojomu waktu kono fresh care. skincare kok pres. Skincare. Ora Jawa. Larang Mas. Aku mending kaya sepuh-sepuh Skincare ngene saiki iki. paling ora regane piro? Piro? Wis paling tidak 600 kuwi utawa sak paket. Iku sing biasa. Sing biasa. 2,5 juta. 2,5 juta. Lah aku tok ini kita ragate murah. Piro? Karek nukono PPO, Remason, Balsam Gliga. GPU. Aku nak bengi malah anu gak kakean gawean. Tambah sisi Mas. Apa? Koyo. Koyo. Oh iya wis mari biasane. Bengi aku wis kerjaanku trimo kerok-kerok terus. Irit Pak. Ampun didoni nggih Bu Tomblo. Aja sia-sia karo buke monggo jumeneng Loh, mriki. urung wayahe lagi iki. Urung iki lagi iki. Aku wis ora Buka kan juga. Kok sampean malah ingin karo buke ta? niki sing pargo, niki sing nembang, ngoten lho. Niki pargo kali kula nggih. Aku nek apal, Mak. Alah rasa ngompal dekane mbok pempesi kleru sarong kok. Sampean ku mah dilabur PPO, Kok Pak. sarong ku to. Oh, itu kok biasane cacah nganggo pempes lagi nganggo Aja sarong. ngenek loh, Mas. Aja Oleh ngenek. ngono kualat. Kualat kowe ngono kuwi. Masa kualat. Kualat no. Ya wis. Pengen tak sedana kampung aku saiki cek mandi. Oh. Ayo kowe. Baru umroh loh, Mas. Dungane mandi lho. Baru umroh lho.
Hati-hati ya, sih. Ah, Bu. Sedakno pawon Bu, dadekno klenteng napa-napa ngoten le. Nuwun sewu, Pak. Napa? Kandhani nek wis tuwek ya antangin. Mbak Saji, Ta bisa nantang. ready ya? Ready Mas Saji. Ayo, monggo Mas Pamungkas, dijreng. Dijreng, Wah, Mas piye Pamungkas. kuncine aku gak ero. Jene piye? Enak rale. Oke, ready. Nah. Enten rale kok niki. Langsung napa pripun? Oh, ngoten. Ya. Niki pungkas niki wis luar Oh, biasa. iki kok. pungkas iki. Loh, Pamungkas niku. Oh, Oh, ngentekne apa-apa kuwi. nggih. Iso wis blantik campur sari yo mbaut. Heeh. Oh, yo maklare aku ya. Kowe ya dipotong to Ndek iki to? Dipotong to? Potong paru kuwi banget to prep-prep. Aku yo Sesuk nek motong kabeh. Semoga Mbak Jenny. Niki pamuritan saking pundi Mas Dalang? Lintang ati diaturi. Mas Dalang lagi Pak Jogoboyo niku Pak lho. Nggih, Pak Jogoboyo. Wis diteni ya karo iki ya. Lo siaran pati. Syarat. Senopati campur sari. Aye. Yuk kita goyang sareng-sareng, Cok. Iya, Dik. Alah. Kayak rada muka ngono, Mas. Ayo, Nak. Bintang sing ngono ning wangi gawe kangen ati. Nandang rasa pepujane atiku. Yo. Sawan katon netramu ing Weh, saben ha. rasa semile angin dalu. Mas Kamret malah nyang-nyangan. Ayo yo. Sing ono ning ati. Lesarmu. Wah, soya. Nyange tak titipne rasa kangen marang sliramu. Nadyan batin pengen ketemu amung bisa nyawang foto. Abote menjung kangen, kangen sing ning jero dadaku. Ketine rasa tresno iki amung tak simpen ning jero ati. Senopati campur sari. Terus akan berkembang kita goyang-goyang jiwa dia. Hei, hei, hei. Awu. Mengawan katon netramu ing saben rasa ing semile angin dalu. Udo kambas dadi memani aku siramu pepujane atiku. Nadyan batin pengen ketemu amung bisa nyawang foto. Abote mendung kangen, kangen sing ning jero dadaku. Ketine rasa tresno
iki mung tak simpen ning jero ati. Senopati Campur Sari. Campur Sari Indonesia. Ayo kita sarta. Ada tak silo. Oke Mas Elang. Enek lek kampret. Wonge rene. Ayo jalanan Mas. Yo, Warogo. Oh, Dika. Oh, dasi. Butoblok keri-keri. Dadine rasa tresno iki mung tak simpen. Ayo yo. Ning jero ati. Ayo Jenika. Mau lagunya ada apa ini tadi? Lintang Ati. Waduh. Lerek Mbak Wulan, pokoknya langsung gebut terus rapopo. Iya no Piyayi kene piyayi budaya lho Mas. Lho, lah Yo iya. seneng campur sari, yo seneng wayangan, yo seneng tayu barang. Betul. Jadi temriki niku kudu tak cek cak cek cak cek serba ada. Ini ki kleru sithik langsung bacok ngene. Paling dibaca setunggal tek Mas lho. Iku. Bacok sing wis dibaca erong garing lho. Jembo bacok meleh. Mengke digelerek mriki kula ngentosi sing niki lho. Sing keri-keri. Ndak ngono sing. Dir. Tak kira gringgingen lek bahasaku. Niki kali Mbak sinten? Kak menika kali Mbak Wulan. Mbak Wulan. Malah tak kira kadon iki rumah aku saya mancu ngono baten kuwi ngono. Mbak Napa Wulan. sing mancung? Irunge to ndak apane lho ya iso. Tak kira hidupku sing saya mancung. Mboten. Pripun kabare Mbak Wulan? Wilujeng dalu Sugeng dalu lho. Ome pembayari kos. Om ngono. Lho lah. Lah niki nganu. Nggih. Wis tak anggap Pak Diku dhewe. Oh alah. Iki wis iki sing biyen ngomong aku kok. Mbak Wulan. Oh yo. Jare kakung. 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 Iya. Oh Mbakung. Oh Mbakung sakniki. Kakung. Kakung tuwek kuwi. Nggih, kula pun kaku kok ngono. Ngene iki lho berat. Nyapa? Sinden yang ngerno ayo mak metu mak seremel. Apa? Wah ngene. Heeh. Lah nganggo parfum. Parfum delok niki. Yo umume wong nong piye ngono. Oh iya. Napa? Napa? Balsem. Ora. Napa? Mambu dupo. Mambu dupo iki jane Samboyo. Kok mambu dupo iki lho. Lah mau sampean nyumet dupo ning pinggir kono. Oh iya. Oh lah nggih. Monggo no, nak nyanyi no. Baulan cak-cak wat-wat. Apa mau Nek panjenengane mau? lali janji. Wah, Wali janjine. Ninggal katres Ninggal katres Banten. Oh, iki malah kok dintrotoke malah mending kok malah. Mumpung sone yo son horeg kuwi. Oh, sone arep. Iki son pundi to? Sae niki sone. Son Sone pundi? saking pundi ca wau? Lali kula. Sone namine napa, Mas? Saking pundi, Mas?
Oh, saking turi. Son napa ten iki? Turi Tambarjo. Apik son iki aku seneng lho. Pripun? Wong biyen aku dielokno iki sone kampret rame nak blas Mas. Lah pripun? Masa son kan cara tiga siaran baik pada malam siang hari ini malam hari ini kan ngono penak to. Penak to. Nak sone kampret gak ngono kuwi ya. Piye? Alur tir bercampur sari sebar selamar malor sebar Satur. sonmu ke dolen. Mumpung anu Mas Kampret, mumpung sone penak, sampean coba dadi MC. Ayo ngono. Oh iya MC Bro. Aku MC ki rohku rodek sing rambut gimbal tok kuwi. Rodek cambeget iki lho. Padahal malam hari ini ngono ki. Kuwi apa? Siaran MC Mas, mbok sing gandem suarane. Sing ganteng sing gedhe ngono kan Bro. Yo. Ya wis. Lho piye to? Nyotohi kowe kok iso. Iya, aku. Iya. Lho, kurang gede. Iya. Kurang gede. Iya. Kurang gede saiki. Iya sapi teng ndi. Dan iki kok sama masih. Ayo saiki. Sampai Berdirinya berbahagia. Langsung aja kita tampilkan ada salah satu artisnya dari kota Endi leh kae. Watang. Wanger. Dari kota Pindah. Wanger Tambarjo. Saya sendiri Brinong. pengen si orang enak sonombret. Brinong. Oh lah nong. Pengen si gak penak blas sonombret berarti. Aku ora tau nge-MC kok. MC paling tidak enak. Kula ngapunten kula tak nyobi MC nggih. MC Pati. Aku kan Jawa Tengah to, aku Jawa Tengah. Jawa Tengah Pati. MC Ojing ya. Ojing. Nganu Mas, musik sithik ngono kayak Ojing. Ojing Mas, iki Ojing. Ya, iki Ojing iki. Ya. Ah, gitu. Campur sari ini Ada Senopati Group. Senopati. Oke, buat teman-teman semuanya kita ke yang Oji Maria dan campur sari Senopati. Buat teman-teman semua pasukan Oji Maria. Oke, kita tampilkan artis berikut ini. Ada pembunuh. Oke, Mas, ingat podo wae malah koyo ngopi untu malah. Ki MC Jeporo lho Mas. Jeporo tak Poro ora tak cetok. Ayo langsung mawon kok, langsung ninggalkan tersenan. Keingan Mas. Nontang gurung tang. Oh, Paradis. Paradis Mas. Ora kita sithik ya roh ngono. Non sewu niki napa mboten grupe seragame kok beda? Iku mau telat. Iku menawa tak potong 15-an bisa nih. Oh wis dipesen 2 meter to. Apa? Lah ya 2 meter. Ngawur. Ora. Ayo Mas Pamungkas. Nggih. Atur nggih. Bagaimana ya? Alah rasa melok-melok. Tau wapuk. Ya. Ayo Dek. Senopati, D. Senopati. Oke, kita Ayo. Ayo. Lali janjine. Senopati campur sari. Campur sari Indonesia. Nanti
Andika. Kadung dandan kowe ora Pripun Mas? Sios pokoke. Piye? Campur sarine jenengan. Wah, Jos. aku imbah. Gak padha lho Mas. Yo tak dol nek enten sing ngresake. Maksudnya kan yo nek enek sing takok ngono lho. Tak kok ora ngejep ya kecut to ya. Ya dongane to Mas. Nggih, kula dongake mugi-mugi jenengan laris esuk awan bengi gak leren. Iya. Yo tetep leren to. Ben ra salah. Iku nek bengi aku tak loloni pijet tau KU. Dalu. Nggih, dalu puniku ugi boten kasupen karegengaken kadang-kadang MC. WMC. Wayang mania kamu. Wayang manung. Nah, wayang Mania Community. Siapapun dalangnya yang penting Wayangannya. Wayangannya kalian sedulur kula sepuh Sinten? saking SBA juga Oke. ada. Makro Pak Pur cepu sak rombongan. Nggih, SBA sedulur Bayu Haji. Ado-ado Mas. Nggih. Saka Bluro. Ugi wau enten rombongan KKC. Apa kuwi? Apa? Kampret Kethek Community. Oh, Nggih, matur suwun. Amin ya Allah. Langsung aja dadak. Ayo, Mbak. Yo. Janjane kowe ngendi Kelakaku sajak nutriyani Hatiku sejata Kepikir karuan Ojing Mas, ojing. Ojing. Puter jaranan. Yo. Oke, terus semuanya. Lah iki lho. Pasukan Ojo Cimania kita yang damai. Jadi karena bangun kita yang ladang. Kampleng komuniti. Hey, hey, hey. Ayo Andika. Entekno lentekno. Ora muni pencete. Mana di mana? Medeni wong Anu Mas, ndang dadi engko tak gerujuk banyu. Setane rung tak pindahi, Fred. Aku malah kaya Rokim lho. Rung tak pindahi, Fred. Lah ora mbok pindah ta. Tak pindahi sedilung nggih, Pak nggih. Nggih. Sama jatuh fokus sama lele kali asam sama Alfamart sama Indomaret sama Pasar Kliwon. TB Makmur. Apa dah? Merek bis malah. Lah yo kok jopo kok ngono. Dukunku ngliwati Indomaret karo Alfamart. Dadine ben mandi ya. Ayo tunggal kerucuk aku tunggal jopo jogo. Siji desa Mawacara siji rondo Pawaroso. Wes iki timbang ora mari ku tak antemi ya to. Mari ae. Aku mari. Lho, lah aku mari kok omong. Ayo nak terus nak. Mari rasa omong. Ya iya. Gatekne gurem ceceker jan ora rampung. Waduh. Ayo ker. Kene gurung ceker. janjane kowe Yo. Oh iya ya. Hatiku sejati
Gini lho. Apa to? Gini. Iki krungu swara meletos, Bro. Piye, Pak? Wis nggawa apa to? Genku sangklir sisih. Jare kok tinggal. Bu, tilik ono, Bu. Aja. Opo kon niliki kono malah dipletasno sisan. Matur nuwun Mbak Ulan. Nggih. Yang sangat cantik sekarang kok gemoy. Jane aja sik lan Wulan. Lah napa? Iki ana nganu apa jenenge rombonganku barengan Tarno Adijaya Nggih. ning Jepon Bluro kono ki memantu. Oh, Jepon. Iki nyuwun request nganu apa jenenge Katresan Sejati sing nyanyi Mas Yogi jere. Oh, ngaten. Oke. Ya. Nggih. Oh, nyanyi ra nyawer jare sing urgen mau. Oke. Engko bar ki tak kei. Kae yo bayaran yo padha wae. Lah iya. Lah nggih. Iki nembang. Kowe elek yo suaraku yo ora elek nemen Mas Oh, aku. nggih. Ning apik meneh mboten sah nyanyi. Tapi Mas Dalang tak emper mirip karo Mas Kangko. Oh, mosok kados Pak Kangko. Nggih, saestu. Napa nggih? Ora tenan to metu sungune to. Sunguku ning ndi kene? Pak Isa piye ta, Bret? Lah niku pas dedek piadeke nggih gedhe. Enten nganu Mas, para pamirsa enten kula yo ora patek tak anu ni. Pripun? Enten sing arep kok Mas Bayu Aji barang yo ono. Oh, ngaten. Tapi nggih, pokoke nggih pangestune ngoten tok kula mawon. Nggih. Muga-muga entuk Wau nggih wonten kula maca-maca streaming nggih wonten sing ngelem Mas Kampret. Mas Kampret mirip jan persis munyuk. Kok mesti elek to sing aku ki kok. Lah sing dokter ya patese yo nggo sampean tok kuwi. Makasih. Yo sing apik bos. Sadel campur sariku bosok. Ayo Mas Pamungkas. Nggih. Nene. Katresnan sejati. Nganu karo apa jenenge iki balungane di Balungan. Pantik. Basarmu. Basarmu balungane. Wah, iki yo nganu lho, komposer kabeh lho. Dalam Komposer kabeh kuwi. Sing apa sing demung kuwi Pak Sarmu ku yo pengrawit hebat. Pengrawit hebat. Aku mengikuti Pak Sarmu zaman nalika nderek ketoprak apa? Zaman berjuang. Iya. Ning aku sing tak sedih Pak Sarmu batur do mangan daging ndekne nggawoni balungan ngene. Nyokeli kok. Semangga. Nggih. Nggih, aturan katresnan sejati. Nggih. Ayo. Senopati Campur Sari. Yuk kita goyang sareng-sareng cok. Campur Sari Indonesia. Ada Mas Yogi. Damu. Talentnya Indonesia. Ada Pak Yuyun. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada bulan wayang wengi nambahi kasih ati iki peputan ati ning ngendi dowong manis kang taati anti lalale lalale Yung gawe sing rasa
Yogi. Nggih. Kula iki gumun kok kalih panjenengan kok. Senopati campur sari segrup niki kula gumune ngeten. Pripun? Setiap jenengan wayangan ngoten niku sing mirsani nggih kathah. Sing seneng nggih kathah. Sing guyu nggih kathah. Sing nanggap kok arang-arang. Menawa urung wancine, Mas. Sapa muni larang to, Bu? Urung nanggap kok muni larang. Jane mriki niku alah napa to, Bu? Jane niku gur digodhoke mie karo ndok. Kayak lombok wis saestu nggih. Tenan ora? Nggih, sak tokone tapi. Lho, nggih. Niku mie macan kok sing iki. Mie macan. Nggih. Lanjut lerek mriko. Sing pundi? Berlin. Erlin niki ta? Njis. Kali kula pun bolak-balik niki. Mosok iya? Bolak-balik apa sih? Bolak-balik apa? Kuwi ati-ati nek bojone lho sampean. Alah bojone lho kok. Apa nek bojone? Aku wis bolak-balik aku kok. Bolak-balik piye maksudnya, Mas? Maksudnya ketemu Mbak Erlin, ya Allah. Ini kita hipan mawon nggih. Oke, mriki niki pandemen tayub seto. Nggih. Dinungno sik. Oh, ngono kesusu ngono. Aku dilekno main terus. Wah, kok iya. Ya Mbak Erlin. Gebuk aswara kali napa wau? Podang kuning. Oke, ready. Mriki tayupe napa Bapak Ibu? Etan napa? Gerobokan. Mosok malah gerobokan. Tubanan malan. Anu Bojonegoro. Bojonegoro. Kayak tuban tapi iramane lancar ngono kae ya. Nggih, kok walem gleneh terus turu. Mboten to, Pak. Kok turu piye to? Lah ketayuk tuh. Ayo Per, bangun Per. Ya monggo. Nggih, semonggo. Tayuban. Bojone yo pengendange. Nggih. Soale pengendangnya saking Bluro. Saking Bluro. Kula nggih anu napa parmugari Pak Joko Sawit. Pramugari yo parmugari. Semoga keaturan sampur saleh jimun kuju atur dumateng Mbak Saji. Nganu, Berlin cobi nganu apa sih tayub ngono kae yo halo ngono kae. Ciri khasnya. Sak menika badhe ngono kae. Siaran. Halo. Ya ampun. Geningipun Gubuk Asmara minggahe podang kuning. Sumangga. Alah. Kok pikiranmu jare nara tak antepi kok kowe kok. Iya mandhape kok minggah ya. Seneng munggah Mbak sampean kiai. Halo. Mau aku sampai nek ngono wis dadi banci yo. Halo. Kuwi tresiban kok Mas. Menawa prei bengi iki melok wayangan kuwi. Monggo, buka napa? Nani.
Ayo Ji.
Oh nggih, napa? Iki Mbak Diana napa kula? Nggih, syukur Mbak Diana ya dijak munggah sisan. Nggih. Lho ora apa-apa, lho nek dalange kula kudu ngadeg. Nggih. Ora wonge ya nganune lah paling ora sing ngadeg, mesti wonge. Lho. Awake. Oh, awake. Lho lek iki ra dianu, lek iki. Nggih, setunggal lagi. Nek mboten kuat ngadeg kula jongkeng kalih angkong pripun. Nggih, mengke Mbak Diana kalih Bu Tomblok bagiannya kutut manggung, Mas. Oh, nggih. Mbak Tesen napa niku? Tesen napa? Ninggal Katresna. Oh nggih. Nggih. Niku nggih enten awala malih. Napa, Pak? Dari Bapak Suryadi. Dari Mas Magas napa sinten iki nyuwun kembang rawe kalian Sri Uning enten tindhipun 1 juta. Wah, Wah, terima kasih. Mari iki ora nganu ning ana daleme wong ora baen-baen. Nggih, leres. Pangaten iki jan wah elok tenan. Sangat elok. Aten niku mertandakne napa sederek-sederekipun Bapak Ameng Kajan niku wis kuwi. Sosialis sae kok. Nggih, niki jane nggih Mbak Diana kersane jumeneng nggih sae. Ora apa-apa. Mboten apa-napa. Kayak nganuk iki ketemanten baru. Urung meh. Ayo Mbak iya. Yo. Nggih Mas, sepoten apa Mas? Ayo sepati Mas. Ayo Mas. Ojo dipaksa Mas nangis Mas kek ora iso meneh. Ayo nak, ora apa-apa. Malah sing gujer iki ae kudu munggah. Malah sing sepuh. Sing sepuh kudu munggah. Nggih. Nggih niki diparingi sing pundi riyen Mas? Ninggal Katresna niki napa sing nika? Ninggalkan tenan riyen mawon. Nggih. Ini damel perjumpaan pada limbukan kali ini. Betul. Mungkin disambung goro-goro Mang Iban. Siap. Ready bolo? Ready. Langsung ngene Mas. Gamelane muni. Iya, ready. Tak. Iki lho Dek Peri. Yo ngene iki gamelan iki. Ayo Dek Muhammad Ferry. tukang kendang kok, Pak. Oh iya. Ya. Mapan kebenaran. Masilo diskurs apa? Jarang-jarang dikendangi Masilo.
Anake cah ya Allah, ya Allah. Ayo. Yang tenang sebule. Matur nuwun. Lah ngene lho, Pak. Iku modane wis arep tak kondela kok mandiri alhamdulillah. Lah niki nek mboten kula sing engkan mboten purun. Kula mboten soalé kula potong. Sampeyan iso ngendang kuwate ngono kuwi resepe napa, Pak? Alhamdulillah. Wis kula iki jane riyen ngendang terus aku ki nganu Mas, aku ki trauma. Oh ngoten, traumane? Traumane kendangku terus kadol ki lho aku terus gak ngendang. Mari urusanmu akeh. Mas Trisil Mas Ilo. Nggih. Wekdal sampun ngancik. Nuwun sewu. Nggih, Mas Trisil kali Mas Ilo. Iya. Mas Kampret Mas Ilo. Sawetawis sampun tekam. Pun to? Nggih. Matur nuwun. Lho, kok ngose antemi. Mesti perjumpaan dalam limbukan niki. Iya, betul. Makanya disambung goro-goro malih. Niki nggih enek sing takon piye to sabete Yogi. Wis yo jare barang. Lho. Ah, kene iki sabete apik. Aku barang apik aku nyepetno BPKB, STNK kan iso aku. Ngaturno sewang-sewang nih Mas, matur nuwun. Nuwun. Kandane kang kembang gadung lawan kembang-kembang menur kang esmu arum winarana yata-yatan kati kusuma ngambar-ambar warku sing tupaku malun kalon baur megolir membo batara padha kulangene kalbu sasmita amrih lantip padha amrih lantip kulangan wekasanira betah dopo betah topo lawan kulit
Pambeke Satya Utama ya terang ning kalang iwan aklar mandamun sar dinon lir kokonang